Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saatnya kita ikuti acara Mutiara Hikmah bersama Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Ahmad Asrori Al-Ishaqi, pengasuh Pondok Pesantren Al-Fitrah Surabaya. Kali ini kita sampai pada pembahasan tujuan perjalanan hidup manusia, bagian ketiga. Selamat mendengarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim amma ba'du. Para habaib, para masyayikh, para kiai-kiai, para a'immatil khususiyah ingkang kawula mulyakaken, para jamaah ikhwan akhwat tariqah al-qadiriyah wan naqsyabandiyah al-utsmaniyah saha para jamaah al-khidmah hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Ing mriki kawula ngaturaken puji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukrulillah. Ing menapa kula soho panjenengan sedaya ngantos ing enjang jam detik menika dening Allah Subhanahu wa taala tansah pinaringan tetep Islam, tetep iman, pinaringan jembar manahipun, pinaringan saras seliranipun, pinaringan sempat utawi dipun sempat-sempataken wekdalipun, namung sak perlu kempal-kempal pinanggih sesarengan zikir dhateng ngersanipun Allah, sesarengan tawajjuh madep dhateng ngersanipun Allah, ugi sesarengan kirim andum donga dhateng para guru-guru, dhateng para pini sepuh, langkung-langkung dhateng tiang sepuh kalih kula lan panjenengan sedaya, dhateng sedayanipun keluargi tetanggi kula lan panjenengan sedaya, langkung-langkung datang arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fi jami'il jihad. Penyuwun kawula saha panjenengan sedaya datang ngersanipun Allah berkahipun para priyagung kala wau, ugi tentunipun ala niyatikum wa ala sudikikum
wa ala ikhlasikum wa ala azimi rajaikum wa uluwi himmatikum. Mugi-mugi punapa kemawon ingkang sampun kawula panjenengan aturaken dhateng ngersanipun Allah, mugi-mugi ketampi dening Gusti Allah, mugi-mugi ndadosaken bingahipun manahipun Rasulullah wa alihi wa sahbihi ajma'in, dados bingahipun para guru-guru, para pini sepuh, langkung-langkung dhateng bingahipun tiyang sepuh kalih kula lan panjenengan sedaya, ndadosaken kula lan panjenengan sedaya mangkin istiqamah, mangkin tumakninah, ma'a ziyadatil mahabbah wal ma'rifah wat taqarrub wal wusul indallah, binaringan selamat dunia akhirat, binaringan pikantuk ridho saking ngersanipun Gusti Allah, kelayan bekto sageta binaringan jembar rezekinipun, binaringan lancar sedaya urusanipun, saged ngatasi sedaya amanat tanggung jawabipun, usananipun pinaringono husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah, ma'anayri syafa'atil uzma min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih. Yastami'una al-qaul, napa mawon dipun mirengaken, napa mawon dipun pundhut, napa mawon dipun alap. Nggih. Tapi tetep ingkang dipun dherekaken, ingkang dipun lampahi, napa ingkang langkung sae. Kata-kata langkung sae niku niku napa? Kabeh kebenaran kala wau dibarengi liwat napa? Sampurnane tata krama. Al-akhdhu bil ahwat. Niki, tata krama niku teng mriku. Mene nek cara dawuh-dawuh wal qasdu min hadzal tariqil adabu fi kulli halin minhu hadzal madzhab. Niku madzhabe wong tariqah niku napa? Netepi tata krama. Napa? Wong tariqah niku kok kudu netepi tata krama, kok mboten cuma mandek fi zahiri syariah. Gitu. Niku cuma siji tok. Merga tujuane wong tariqah niku napa? Wiwit nok dunya mawon ing dalem angsalipun madhep teng Gusti Allah wis ngerti tujuane. Tujuane niku napa? Mboten enten malih besok kepingin kepanggih Gusti. Wa anna ila rabbikal muntaha. Lilladzina ahsanul husna wa ziyada wujuhi yawma idzin nadhira ila rabbiha nadhira. Kepingin besok sebo wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Laisa kullu dzakir jalis. Gak setiap uang zikir teng Gusti Allah niku besok bisa lenggah wonten ing ngersanipun Allah. Mboten tentu, mboten. Nggih ta? Tapi nah, manjalas janas mek iso gelem ngumpul longgo karo uang sing longgo ana ngersanipun Gusti Allah. Wong pancen gawane wong umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, napa umat e Kanjeng Nabi ini? Umat sing dereke. Nggih napa mboten? Mek wis dereke supados besok kecanda, kecekel, dijak sesarengan wonten ing ngersanipun Gusti. Niki lho umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alhaqna bihim dzurriyyatahum. Nggih. Niki. Nggih. Boten cuma zahirus syariah, al-'abdu bi'ibadatihi yasilu ilal jannah wa la yasilu ila Allah illa bimura'atil adab. Wa man lam yura'il adab fi ta'ati fa huwa mahjubun an rabbih.
Gita, mek uang boten netepi tata krama mlebu swarga sisan besok, gita gak gagal kepanggih Gusti Allah kecuali melalui tata krama ing dalem angsalipun madhep teng Gusti Allah. Niku thariqah. Nggih, ben. Menawi sampun mekaten, nggih. Wong panci nggih. Sing dados gangguan kula kali jenengan niku napa sih? Nggih. Sing luweh ganggu niku teng zikire napa teng salat? Te sing rada sadawa suwe niku napa sak badane zikir salat. Nen? Cepi. Nggih. Sing luweh ganggu niku napa? Sak badanipun zikir, sak badane salat. Nggih. Sampun zikir salat teng Gusti Allah. Gita, saged ikhlas ketampi dening Gusti Allah. Siri nuri sholat niku mungkin boten mandek teng mriki boten. Mandeke teng pundi ketoke niku? Sak badane kin teng mriki niki lho ngadepi keluarga, ngadepi napa? Rencang, ngadepi urusan, ngadepi napa-napa. Niku yak napa kula kali sampean niku dadi wong sing iso tahan bantingan napa mboten? Teng mriku masalahe niku, sampean pele sakniki. Nggih ta? Bodoh ngerti. Nggih ta? Pinter tapi mboten ngerti milih pundi. Nen? Loh. Pinter kali ngerti niku dhewe, mboten kurang-kurang. Wong pinter minteri, wong pinter keblinger niku mboten ro urusane niku enten niku. Nggih ta? Loh pinter ya pinter ro. Tapi urusan niku sak ndukure pinter. Nggih ta? Urusan niku tetep kudu ngerti elmune urusan. Nggih ta? Zikire temen, salate temen. Nggih ta? Tapi barang sak badane zikir setengah jam, sak jam ngadepi urip sak mono suwene gak trimo atine. Lho niki gaya apa? Jadi teng thariqah niku mboten mandek teng ganjaran, tapi sing didilok sirine nore zikir kula kali sampean iso dadi uang sing tahan bantingan ngadepi napa mawon saking ngersanipun Allah. Mangkane wonten ing setunggalipun hadis alladzi rawal Imam Hakim At-Tirmizi fi nawadiri an sidina Abi Darda marfu'an ila hadrati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kanjeng Nabi niku ndawaken kanal anbiya autadan fil ard biyan. Nggih, dunya niki lho. Nggih. Sak derengipun Nabiullah Adam dipun utus niku pun rusak niki pun. Ngene. Mangkane wekdal Gusti Allah badhe ndadosaken Nabiullah Adam para malaikat mboten tampi. Lah napa Gusti Allah jenengan ndadosaken kawula malih mbarakno dadi rusak ing dunya niki, mbarakno kathah paten pinaten. Niki lho. Napa mboten cukup kula mawon para malaikat zikir teng panjenengan tasbih ngabekti teng panjenengan kon gak weruh malaikat ini a'lamu ma la ta'lamun kon gak ngerti kok. Lah mekpun kenyataane kaya ngeten wontene Nabiullah Adam niku mboten wonten malih dipun utus dening Gusti Allah cuma dadi pakune dadi jenjem tentreme umat al ulama warasatul niki lho nggih jenjem tentrem niki lho nggih ta niki kadang-kadang niku mboten dicepeng niki pokoke bener nggih ta wonten ing awariful ma'arif Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngantos dawuhaken
Wallazi nafsu Muhammadin biyadih. Aku iki sampai sumpah, sampai koyok ngene aku ngaturno, aku ono kekuasaane Allah. Ya. Iki duduk nama aku iki songko Gusti Allah. Ya. Tapi nek kon tetep gak terima apa sing tak omongno, aku wani sumpah kok. La in syi'tum la aksimanna lakum. Tak sumpah aku. Napa sih Kanjeng Nabi ingkang panjenengan badhe aturaken niku napa? Kok ngantos panjenengan dawuh mekaten niku lho. Wong niki percados kok Kanjeng Nabi saking pentinge niku. Napa jawabanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna ahabba ibadallah ila Allah. Alladzina yuhabbibunallah ila ibadi wa yuhabbibun ibadallah ila Allah. Kaulanipun Allah sing paling dipun cintai dening Gusti Allah. Kaula sing yak napa niku? Nggih. Kaula sing iso ndorong atine. Nggih lho. Mboten elmune sing tambah pinter niku mboten. Sing iso ndorong mbek pinter niku dhewe. Gak kurangan barang pinter males niku kathah. Yen apa mboten? Gak kurangan barang wis kepinteran golek-golek. Sing penting gak melanggar. Sing penting gak ono apa-apa kok. Kathah. Nggih ta? Mek ahli hukum zahir nggih mboten napa-napa. Nggih, kados kejaksaan, kados pengadilan, wong pancen celek-telek kelonggaran kok. Tapi barang kula kali sampean ngadep teng Gusti Allah, telek-telek niku lho. Wong dhewepun Gusti Allah, ya'malu mastata'tum, boten ya'malu masyi'tum. Niku yak napa kira-kira? Monggo sing jujur. Nggih. Dadi teng mriki niki napa sing dibutuhno niku napa? Nggih, kabeh kebenaran mau sing iso ndorong wonten sak jerone ati. Niki lho. Napa? Ndorong napa pokoke pokok niku sing iso ndorong atine napa? Iso dicintai Gusti Allah, awake dhewe ya cinta menyang Gusti Allah. Lho niku dhewe niku. Ngeta, podo tarian teng Al-Qur'an niku, terserah sampean ajenge mele napa, sampean nderek Rasulullah niku. Nen? Napa wijine niku napa? Benere padha bener, tapi wiji dhewe. Sing dinut niku dhewe sing ditandur niku. Nah, teng Al-Qur'an didhawuhno, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Ayo, diarteni niki secara harfiah mawon pun jelas. Mek koniku cinta menyang Gusti Allah. Lho, nandur mahabbah wijine. Mek wis ngono meloko aku, manuto karo aku, oleh manut liwat tanduran wiji mahabbah. Dijawab kali Gusti Allah, yuhbib kumullah, dicintai karo Gusti Allah. Kita kula nggih cinta, nggih kula nggih rindu kali Gusti Allah. Kita tapi teng mriku niku tasik wonten ijir-ijir niku tasik wonten krana niki krana niku supaya ngene supaya ngono. Nggih napa mboten? Sik dorong mahabbah wungkulan sik dorong niku sing kata niku. Lah thariqah niku mahabbah sing wungkul. Mahabbah sing wungkul niku napa? Pentujuane namung Gusti Allah. Mangkane wonten ing kitab At-Ta'rifat. Nggih. Niku sampun diaturno, sing jeneng ibadah iku apa sih? Sing jeneng ibadah iku apa sih? Fi'lul mukallaf ala khilafi hawa nafsi ta'ziman li rabbi. Sing jeneng ibadah iku lelakone wong mukallaf. Nggih, oleh nglakoni mau. Gak krono dorongan kepentingane menungsane ndak, cuma semata-mata ngagungno Gusti. Kata-kata ngagungno Gusti Allah niku mboten ketok kabeh pun.
Apa iku neraka, apa iku swarga, apa iku urusan duniawiyah, mboten ketok kabeh, sing ketok namung Allahu Akbar. Kali sampean jawab napa mboten, Al Akbar huwallah napa mboten. Niki thariqah. Pun dorongan niki lho. Sing ditakokno niku dorongan. Mangkane nek cara wong dawuh-dawuh niku ngantos nggih kitab sing dai cekelane pondok-pondok pesantren nggih ta teng Indonesia niku kitab nopo? Lah kitab Fathul Muin nggih ta. Syarahe syarah nopo niku ya anatut tolib teng mriku teng khotbah teng mukadimah niku sampun diomongno. Napa sing diomongno niku wonten setunggalipun dawuh. Sing dawuh kala wau nedahaken napa? Nedahaken besok wong nok swarga iku ya bakal ana susah. Kita niku lho. Susah niku merga napa? Merga mboten dipun panggihi dening Gusti Allah. Sak badani pun dipun panggi wis kroso. Ya apa nikmati kepethuk Gusti Allah. Nggih napa mboten? Ya apa senengi ati kepanggih Gusti Allah. Ya napa bahagia ini iki lho kepanggih Gusti Allah. Begitu Gusti Allah niku sampun mboten kepanggih. Fastaghasa ahlul jannah bil jannah kama staghasa ahlun nar bin nar. Nggih, sambate wong ahli swarga padha mbek sambate wong ahli neraka. Mboten enak swarga ya Allah. Anu widodari kecut ya Allah. Widodari niku kecut. Nggih ta. Pun mboten enak ya Allah. Namung panjenengan ya Allah kodhok sapadha karo sambate wong ahli neraka nyambati dateng panase siksa neraka. Nggih ta. Dipanggi kali Gusti Allah. Ana apa? Kula namung kepingin kepanggih panjenengan ya Allah. Kula namung kepingin kempal kelayan jenengan ya Allah. Kon biyen waktu nglakoni zikir ibadah lelakon api apa waktu nok dunya. Tujuanmu ku gak nang aku, gak. Sing luwih kuat kon niku urusan-urusan liya sak liyane aku. Senajan no bener, tapi kon gak njujuk nang aku ndak. Kon kepingin slamet nerakamu, kon kepingin mlebu swargamu. Wis tak lebokno, ya wis entekno iku wis. Niki lho thariqah. Nggih ta? Niki thariqah. Jadi kewontenan kula lan panjenengan niku nggih ta derek dateng kaangkatipun para nabi dipun terasaken dening para ulama ussalaf nggih ta ingkang mboten kegudha kepentingan-kepentingan napa mawon walau haqqon modele nggih ta bener nggih bener tapi wong tarik menarik niku enten ukurane nggih napa mboten menange niku dhewe-dhewe padha bener e ari ane dhewe. Nggih ta? Sampeyan dilok teng babu niyah nika. Lah, mek pun kaya ngeten tujuane napa? Mboten enten malih gawe tentrem jenjeme umat. Lah, sing nerusno niku sinten? Nggih ta? Falam mangqata'atin nubuwah abdalahumullahu makanahum min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sing nerusno iku ya umate Rasulullah. Saman terusno. Lho, saman iso nerusno perjuanganipun para anbiya wal mursalin wal ulama salafus salihin. Niku liwat napa niku? Aja ndelok kacamata zahir aja. Lam yafdilun nas bikasrati salatin wala siyamin wala tasbih. Boten cuma model zahire tok akeh sembayange, akeh pasane, akeh zikire, akeh tasbihe, akeh wirite, akeh ndungane, mboten mboten. Sing didilok niku napa? Sirine enure oleh zikir ibadah berjuang krana Allah.
Lho, sirik nur niki lho sing ditakokno. Nggih ta? Niki lho. Pinter kali wong niku dhewe. Pinter niku saged diteleki kok. Nggih napa mboten? Ngaji sampean sing suwe pinter, tapi kon wonge ta dereng tentu. Nggih ta? Gawe contoh gampangan mawon. Nggih ta? Sampean kali kula ngomong babakan sabar, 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 sabar. Sampai apal pinten makom-makom kedudukan-kedudukan tentang sabar kados pundi dalil-dalile saged alim kaya ngeten niku saged tapi napa wong ngene tentu longgo nok makom wong sabar durung tentu alime pun niki hati-hati niki nggih ta ojo meneh ngadepi napa-napa sing rodok suwe wong kengkin sampean kali kula metu sangka mriki lho kesenggol titik teng lawang pun murang-muring kok. Nggih napa mboten? Nggih. Napa malih mek sandal sampean mboten sampean beto. Nggih, aja maneh ilang sandale. Wong sandale niku mecetat mriko mawon pun ngamuk kok. Arek-arek iku. Lho coba nggih. Endi sirine nore ilmu niku pundi niki? Niki mboten gampil kaya ngeten niku mboten gampil. Nggih ta? Niki bimbingan tuntunan kaya ngeten niku nggih yak napa supaya kula kali sampean saged niku dos pundi ngelenggahaken manah niku dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisil marfu' an sayyidina Abi Darda radhiyallahu an niku napa terusipun dawuh oleh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duwe perjuangan sing kaya ngono mau napa ayo siji napa ngasilno sirik nuri zikir ibadah berjuang karena Allah sing arupa napa siji husnul khuluk api tata krama tata kromone ya ta sing sae. Nah, koncine tata krama niku wong tata krama niku kata dicekel siji mawon syuhudun naqsi ala nafsi wal kamal ala ghairi dilok wong liya luweh mulya utama tinimbang awake dilok awake luweh ino tinimbang wong li niku tak mawon cobi sampean cekel niku paling mboten sampean petuk wong nggih ta langsung sampean niku mesem. Mek sampean niku mesem pun jelas kok sampean niku akhire napa? Nyuwun donga, nyuwun barokah kok. Nggih ta? Mun jenenge wis ndelok wong liya niku luwih apik tinimbang awake. Sampean kali kula sik dereng ngadepi kenyataan. Barokah Kanjeng Nabi, barokah Kanjeng Syekh, barokah Mbah Sunan Sunan Mbah Sunan, barokah guru-guru, barokah kiai si fulan si fulan. Nggih ta, tapi sing ngadepi bendina, bendinan dinane ing dalem urip penguripane, nate ta kula kare sampean barokah wakmin nate ta? Nggih. Nate napa dereng? Nggih. Nate napa dereng? Barokah tanggoku sing becak nate? Lho niki lho. Ben, monggo kula panjenengan lampahi mugi-mugi pinaringan istiqomah dadosaken manfaatipun dadosipun pokokaipun manah kula lan panjenengan ketuntun dening Gusti Allah kelayan taufik hidayahipun lajeng pikantuk ridhonipun Gusti Allah bekto husnul khatimah معني لشفاعة العظمى من رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما
ربنا لا تزغ قلوبنا يا الله بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وافرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار وأمدنا النظر لوجهك الكريم يا عزيز يا وفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة.